matur suwun para tamu renggah kakung putri kami nantu sagung pakurmatan niko kalau wau kangening ati larasipun pelok nenem iki sing songkom bekunang sih yondo via Anindita nyaket karo Pak Lurah nyuwun tunggu pangestu iya toh Pak Lurah tes iya. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lur. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Haji Thoyyib. Pundi? Pak Haji Thoyyib. Nggih, yeah. Mbok menawi ngersake lelakon Pak Lurah. Arep nyanyi dhewe kok. Duet. Heeh, duet. Monggo pinara. Yeah. Monggo Pak Lurah. Pripun? Oh, wakil. Lagune napa Pak Lurah? Podang kuning, napa gelon, napa sesi dedemenan. Kok sesi deman? Oh, sesi deman. Pengen apa? Lah napa wau? Lah kok sedih dedeman? Lanjut ta. Lagune ingkang pundi, Pak? Ingkang pundi, Pak? Manut kula nggih, podang kuning mawon nggih, nggih. Apa ora penak sesi deman? Sedih deman penak lho. Penak banget niku. Lagune Mas. Lah ya lagune. Napa Pak Lurah, Pak Polo? Pak Polo. Oh caping. Oh caping gunung. Onjen-onjen. Piye halo sayang? Halo sayang. Halo sayang. Wah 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 to Pak. Wah, mlayu mesti. Heh? Melayu mesti. Heh? Melayu. Melayu kena wedi. Ora wedi. Piye? Gila. Tenun nggih, Pak, tenun nggih. Caping gunung monggo Pak Polo. Caping gunung, mbok menawi duet kalih kula, Pak. Duet monggo. Duet. Wakil. Monggo. Pak Polo duet. Caping gunung. Larasipun pelok nopo slindrun. Monggo ingkang pundi Pak Lurah napa wakil kula mawon once wani pinten ora dipecat Pak Yato lho ampun Pak Yato nggih ampun nggih iya nggih niki caping gunung yatur jumeneng diaturi dono swanten monggo monggo Pak kalih kula masak gordingkurke ngono monggo Pak. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ana pira nduk? Pira? Napa ni? Kok alhamdulillah. Maksudnya seneng apa? Oh, seneng ya. Ayo, diaturke caping gunung. Monggo Pak jemeneng, Pak. Jemeneng, Pak. Garap kecil. Monggo jemeneng. Garap kecil, garap kecil. Ya, heeh. Tak kancani niki lho, Pak. Garap kecil. Ya, ya. Ya. Nah. Yeah. Horak no. Moga. Moga, moga. Langsung mawon. Hai. Pak Polo, moga Pak Polo. Suryo Laras. Suryo Laras kagunganipun Pak Yato. Hai. Koripan mati sih karanganyar. Moga ingkang badhe mbekso. Ya. Sing mbekso biasane sapa? Nduk. Biasanya pun ingkang nayup, monggo nayup. Oh.
Mbak. Iya elok, masukin Pak. Monggo Pak Polo, syukur ngenen. Syukur bisa. Sama-sama. Masukin Pak. Syukur bisa.